Pujaku namanyake Yesus tuweku insano aku tebusa kagungane hanya uripku krono rae. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Kliwon 28 April 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer tentrem rahayu, tentrem rahayu. Para adi yuswa, saben tiyang tamtu nggadahi raos ajrih wonten ing gesangipun. Wonten ingkang ajrih kalian kewan tinamtu, ajrih peteng, ajrih kecalan tiyang ingkang dipun tresnani lan sak piturutipun. Nalika kita pinanggih kalian perkawis ingkang dadosaken kita ajrih, tamtu manah kita boten rumaos tentrem. Ing sajroning swasana menika kita mbetahaken rencang ingkang saged paring pitulung dhateng kita. Para sekabat ugi nggadahi raos ajrih. Ajrih dhateng panguwas ingkang badhe nyepeng piyambakipun, milanipun sami ngempal lan korinipun sami kakancing. Ing satengahing raos ajrih punika Gusti Yesus rawuh ngendika, tentrem rahayu ana ing kowe kabeh. Bab punika jumbuh kalian Yohanan kalidasa ayat 19. Bareng ing wayah bengi ing dina kapisan minggu iku, para sekabate Gusti Yesus padha nglumpuk ana ing sakwijining papan, lawange padha kakancing awit saka wedine marang wong Yahudi. Ing nalika iku Gusti Yesus rawuh jumeneng ana ing tengah-tengahe para sekabat sarta ngendika, tentrem rahayu ana ing kowe kabeh. Pangandikanipun Gusti punika paring katentreman dhateng para sekabat. Ing wanci punika Gusti Yesus boten namung paring katentreman, ananging ugi paring Roh Suci lan ngutus para sekabat supados mawartosaken Injiling Gusti ing saklumahing bumi. Para adi yuswa, kita saged sinau saking para sekabat bilih samukawis perkawis ingkang karaos awrat sumangga kita pasrahaken dhateng Gusti. Monggo kita lampahi gesang kita adhedhasar iman dumateng Gusti Yesus. Kita pitados bilih Gusti Yesus paring katentreman dhateng kita, matemah kita saged nglampahi gesang kanthi kebak sukabingah. Mana ingkang sukabingah punika ingkang dados kekiyatan kanggih kita nglampahi timbalanipun Gusti, martosaken sih rahmatipun ing gesang padintenan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih raos tentrem tentu wonten ing gesang kawula lumantar paduka. Ing satengahing raos ajrih kawula, paduka tansah makarya matemah kawula nggadahi raos tentrem rahayu ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang nganti, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang nyluntakaken tentrem rahayu matemah para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rinimatan dening paduka. Kawula pasrahaken sawetawis putra kagungan paduka ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Agus Budi Pranowo ing Kalinegoro, Bapak Amung Pracoyo ing wilayah Sekawan, Ibu Titik Marioto wonten ing wilayah Pitu, mekaten ugi Ibu Lis Martono wilayah Kalih. Mekaten ugi kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaunipun sedherek kawula inggih Kaji Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati inggih Kaji Ngablak. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito, warga GKJ Immanuel Solo. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto
dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo, mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo, mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono, lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Ibu berjaku lamun yakin Yesus tuweku ing salamno aku tebusa kagungane hanya uripku kono rae aku memuji klayarena bugong asmani salaminya aku